Panase yo mas ning alun-alun diyupe ning kulon omah ayune ora kemiyun tungkake wong omah-omah kuningan diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa wetan
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada mati ilmilahi salatan taimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa ballighna ramadana Allahumma qina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin doelingo wong urip iku sedelo aja susah aja kayen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya ngelingono yen wis manggon ning pendoso donya dongo suara kang tumpang songo ngarep-arep rahmate kang mokoso mugi pikantuk fadilah kang sampurna
wong kang saleh kumpulono. Kaping papat wonten ira ingkang luwe, kaping lima pikir wangi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni, insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi. Panase yo mas ning alun-alun iyo peneng kulon omah kayune ora kemiyut bubrake wong omah-omah wes suwe ora jejamu jamu pisan godhong kuniran wes suwe ora ketemu pisan tadi pikiran wes
Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah ya terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo prakonco ngeweruhono rukune Islam yo iku limo, sadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. Pindhone lakoni salat, ping telune bayar zakat, ping papat poso wulan Ramadan, ping limo kaji lamun duwasa. Tinggi gunung yanona kampung Melayu, sareng melingkar di pinggir kali, sarang nyepuro di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi,
Yo karo dilongi Mas. Wis bengi. Bergiatlah perkumpulan ini Ramadan uang jangan diling